sapa jenenge? Apa aku iki kurang sayang Pancen yo kaya apa Mbak? Ora bimbang loh asli iki. Yo mong artine hey ha hey oh ha hey adoy sawangan kae sawangan bulan rakiro ninggalo langite halo lale sawangan kae sawangan bintang rakiro ninggalo bumine ayo ketune kowe ayo sayangku neko iyo kaya apa hae hao buka didi cos mung artine atos zeze yo kae sawangan bulan rakiro ninggalo langite lo lale yo kae sawangan bulan rakiro ninggalo bumine yo lale sawangan kae sawangan zeze haus sang rakiro ninggalo langite kok ngene anyar le ayo ditarik maneh Kang Imam hey ho hey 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 oh hey ho hey ho hey ho hey ho hey ho hey hos tetap bersama Acong Aji hop hey ho ha e ha e ha e
HO budayawan Lumajang. Hei, HE, HO, lo, Z, lo, hey, ho, HE, ho, ho, ya, HE, ho, ya, HE, HE. Hey! Ora sapu kodhong telo suwe ra ketemu apa bisa tibake rondo suwe ra ketemu apa bisa tibake rondo mabuk pancen mabuk yo saiki aku ora mabuk yo prei mabuk ora capuk kodhong telo suwe ra ketemu tapo bisa tibake rondo Yuk spesial kali buku berbeda kembali. Ada Sri Rugun Kumala, ada budayawan Lumajang Lur, Ada Jong Ajib, Mas Hafid diragani nak ya, keal nalon deh, Baika, Dawa, kayang no Baika, iya no, bro. Kepengin iso bisa urip tentrem ngarep nong bisa urip seneng biar rika ya biar rika isen emoh kadung hambi wong liya rika iki isun bubur miakne sing kira biakal kisah susun merut
wong hangsun sayangi yakin norika wong hangison welasi Sun welasi yo ada dong Aji milik Bung Aji pribadi Kaliwungu Tempel Lumajang Indonesia. ada budaya gitu bu Pasti Mbak Ida iya sing duwe kawasan Sukosari pindah tempat gede Jember. Imol arek imol. Diguyu aja. welas nomeriku Bosa. Bosa. sun kuku yakni sing kira biarkan iso susun Ayo merujuk yandane wangi gedene rasa sehat suci Baike Safara. daun-daun Sri Rukun Kumana. goyang lagi ya Riko Ayo Mbak Ida. Ayo Mbak Ida. yang biangson hati langit bumi nyakseni sonen lan Riko hati-hati siji ya maning wong hangson sayangi yakin norika wong hangson welasi Iso walasi nak ya. rika sikiarane nyawa panggil diambiang sun hangkila langit bumi nyakseni sun lan riko diati siji hayang maning wong hangson sayangi yakin norika wong hangson welasi yakin norika wong hangison welasi Hey, Penter mbak Rizum. Pasti siapa abolong. Sampai kan. Ya mbak tahu jadi kok. Hey. Hey. Oh. Oh oh oh. Ayo golane no. Aus. Lah. Di ujan nama nu. Siji loro telu. Yo.
Kalau bokongnya dok yang. Ayo Mbak Indah. Hei, hei, ayo Mbak Ermi. Ayo. Hei, hei, asik. Rirgun kepala. Soji, iyo. Kacau ngaji. Hei, Budaya Lumajang. Soji, hei. Aduh. Mater gini ya. Sing duwe naga hitam. Betul. Ayo Cak Sil. Hei. Hei. Ayo. Hei. Oh yes. Hei. Ayo. Oh yes. Hei. Hei. Oh. Wong teko. Yo. Oh, lu ngono doboke. Ayo Mbak Bi. Ayo Mbak Indah. Mas lo ini. Hei. Ya. Eish. Ya. Hei. Ai. To. Hei. Ho. Ho. Jo. Iya. Oke, tari serimpi Sekar Jatilan, limo cacahe ayu-ayu rupane genduk-genduk. Ojo metu dhisik karena di belakang kita hadirkan ada tari berot bandengan. Rukun Kumala untuk Anda.